sing gawe ontran-ontran. Nek delok klebate delokane Sarip, arek tambah oso. Ayo, Ayo, digoleki. Durung adoh. Yuk. Kano dosa. Gak ono perkara. Dadak uang diuber-uber. Wong bangsat, wong Solondo. Aku maling. Aku nyolong. Tak kekno bari wong gak duwe. Lurah, mantri Jatmiko, nek kena tak kandhani. Lek gak kena tak pateni. Lho, Sarip ambak oso. Nandi lurah tambah oso iki kok gak teko-teko. Wah, lurah tambah oso iku anjene lelet. Riko iku mang teko ndi ya, Pak? Apa maneh ngene iki musim banjir-banjiran. Mosok kate klumpak-klumpuk gak ono gunane iki. Apa? Kurang terus karepe sampean ya apa to? Iki lurah-lurah padha tak kumpulne takok pajak Sidoarjo iku padha lunas kabeh apa koye ini. Seborane lho. Seborane Ndara ya. Soale ana kelurahan Tambak Oso iku ana sing rada angel. Sing rada repot. Ananging amargane ya ora rumangsa nggarap. Lah kok dijaluki pajak. Kapene iku lho sing saka endi sangkane dhuwite iku? Sapa sing angel iki?
Nek koyoke yo Sarip koyoke. Tapi yo wong mangsa rakyatku yo wis mbut ah apa akalku. Lek ngono saiki tak perintahno Lurah Gedangan siji Sarip iki gawe ontran-ontran padha cekelen Sarip cilike mati gedene lara. Kaping loro Sarip paranono Sarip nang omahe kanggo nagih pajak. Siap, Doro. Sarip dadi urusanku, Lurah Gedangan. Ayo budal saiki, mong. Apa karepe Lurah Gedanganku mau? Kok cek tegane karo bangsane dhewe. Nek tak pikir-pikir saka karepeku kurang cocok, kurang genah. Amargane iku sing duwe pawangku iku Lurah tambah oso. Lah saurarane aku kudu iso nglindungi, kudu iso ngayomi. Ya belani lho. Karo rakyat. Bilanono. Lah nek iki kabare kate marani mbone Sarip. Aku kudu iso ngekeki kabar sadurunge kedhisikan Lurah Gedangan. Wis tak dhisikane apa mung dorong budal teko kono. Nasib kok kaya ngene. Duwe bojo. Enak kan duwe bojo lara kabeh. Rondo, Pak. Anak-anak sitok gak kerja. Sing kok rondo sing. Ya nasib.
Oh iya. Wis tuwek. Oi. Dadi lali. Heeh. Ngono. Lapo. Ngene, Mbok. Sepisan aku sambang telik karo sampean. Iya. Ngekei Apa seger kuarasane sampean sepisan. Kaping pindho ape ngekeki kabar karo sampean. iya. Kabare kabar gak enak. Nah ngene. Mana lurut? Londo. Sisir kate rontok. Arep kelondo antri polisi seandane. Apa maneh lurah gedang. Iya. Kok cike, Mbok? Melok celeng beloten lho. Melok-melok nang gone lu kelurahan tambah oso. Iku lah gak apik. Iya. Lah iki sing apene lurah gedangan arepe teko rene iki, Mbok. Arepe nagih pajak nariko. Oh, narik pajak. Reko lak gak rumoso nggarap ta. Sing nggarap kan ane sampean sing jenenge ade sampean jenenge Ridwan iku. Lah sakmono. Aku wis gak iso mekas akeh-akeh. Iki pompong dorong ketekan lurang gedangan. Aku wis tak pamit dhisik, Pak ya. Iya. Balik. Ngono, Pak. Iya. Kok becik. Napa, Mbok? Riko tak sawang nggo ngarep kok perembak-perembak ana apa to, Mbok? Itu Iya, Mbok. lurah. Ini kondo nek kate ana lurah gedangan. Iya, Mbok. Kondo apa, Mbok? Nagih pajak le. Kok nagih pajak, Mbok? Iya. Riko duwe tanah. Ndi, Mbok? Kan dia belas. Ndak ngono kok nagih rene lho, Mbok. Ya mbok tak pikir-pikir kok ngono ya. Sampean ket mangi ku wis mangan ta, Mbok? Durung rek. Kan sing sampean ndang, Mbok. Kana. Kok banget lho, Mbok. Wong kan gak kerja rek. Adi sampean iku ya gak krasa, Mbok. Aku lek katene mulih pikiran gak enak tah pikirane kok iye kok. Gak ndang wadah. Ngene Mbok saiki. Iya. Sampean leren kene ae. Heeh. Tak masakno mbah watu mbah apa nggo omah mbok lungguh. Kok iya lho Mbok, gak ono sing gedang Mbok polane. Sedina mangan, sak minggu gak mangan Mbok. Polane gak ono sing gedang. Wis, ngene sampean tak gelekno apa-apa nang nguri ya Mbok ya. Wis tak tinggal ngene sik ya. Sampean ngerti tekaku rene iki lha apa? Aku rene diutus karo Dara Londo
nagih pajak marang Rika. Wis nang siapno duwike, Mbok. Kudu duwe. Pokoke dina iki tak enteni kudu duwe. Gak iso, kudu saiki. Sampeyan jokokno tak enteni. Nek gak tak oret-aretno Mas sampean. Mbok, Rika lapo lho, Mbok? Kok ditandangi wong-wong ki lho, Mbok? Atuko, Mbok. Atuko sik, Mbok. Atuko sik, Mbok. Wis tuwa tambah mloro anake, Mbok. Rika iku. Ceritane kok iki gimana, Mbok? Sampai Rika ditandangi wis batam, Mbok. Sampeyan nunggu ta, Mbok? Kok iya, Mbok? Ceritane gimana, Mbok? Nagih pajak, Iya, Mbok. Jong. Iya. Terus tak dilangi nek mbok gak ndek dhuwit. Sisire tak rene sik iso ngomong. Gak melek, Mbok. Lurah iku lek sampean gak mangan. Ajare wis tak kandhani, Rip. Iya, Mbok. Nih, gak ndek dhuwit, Sik, Cuk. Mbok. Sik, Mbok. Ana sing nyauti arep Iya, wis. durung panen, Rip. Wis tenang no, Mbok. Wong gak ndek sawah arene. Ya, bojane lek gak disawah, Mbok. Nah iya, Ora kurang ajar iku, Mbok. iya. Kandhani paran ono, Ya Rip. iki lho, Mbok. Tak takonani ora, Mbok. Aku tak Ono. Rika, Gus. Ana apa Rika kok nandangi mbokku? Aku rene diutus karo Ndara Londo nagih pajak. Oh. Nagih pajak, Gus. Rika lurah ndi, Gus? Aku Lurah Gedangan. Oh, ya. Lurah Gedangan. Terus iki desa ndi, Gus? Iki desa Tambak Oso, daerah Tambak Oso. Rika roh lek iki desa Tambak Oso. Kewajibane sing narik pajak iki dudu Rika, Gus. Aku dipasrahi karo Ndara Londo. Kabeh warga sing manggon nang wilayah iki wis sak mestine kudu setor pajak nang gone Ndara Londo. Gak iso. Rika saiki lek gak gelem mulih. Rika kadu mati. Sak jengkal aku gak bakal balik nek durung iso nagih pajak teko awakmu. Ya wis ayo. Sampeyan saiki kono. Sampan ono gamanku iki. Ayo mlayu saiki. Ayo. Cek 1 2. Iya, Mbok. iki mang ana baluran. Iya. Iki mang ya apa ceritane? Nagih pajak. Gak duwe duit. Terus Rika. Ya semaya. Iya.
Aku yo gak nrimakno lho, Kang. Soale mbok iki karek situp, Kang. Kok ana akeh yo batah. Gak ngono, Mbok? Iya. Bener amang amir bener. Tibane aku iki mang gorong mateng, Mbok. Kok krungu glodak-glodak, Mbok. Aku saiki mbari sampean. Sampean kate tak titipno. Karo Kang Mualim. Kang Mualim, Mbok ya. Aku tak merjuangno tanah Jawa iki, Mbok ya. Kang Mu, aku titip si mbokku ya. Aku tak merjuangno tanah kelarianku, tanah Jawa. Cek gak dieker-eker bari bangsa Londo, Kang ya. Tak tunggokane. Mbokmu ya. Heeh. Sing ati-ati lho ya, Rip. Wis aku nek ngono tak budal, Kang ya. Heeh. Tak ora taritno. Iya. Bangsa Londo. Heeh. Sing ati-ati, Rip. Wis, ngene yuk. Ayo mengguri sik. Heeh. Nggo cek didangno karo makne arek-arek. Duwe boroh telung dina kok gak mole-mole nggawa dokar nandi paidi mang kene gano ewange lho Waalaikumsalam lho paidi gak mole-mole ku nandi Masyaallah wong jenenge nggawa dokar ku yo pesenan akeh penumpang akeh. Nandi ae? Ya nang Balong Panggang, ya nang Gresik. Nang Balong. Oh alah. Ngene lho, Bah. Heeh. Aku oleh ono Bu Kaya. Bu Kaya? Iya, Bu Kaya nang nggonku. Apa nyunatno putune. Terus jenenge Koirul putune iku. Jaluk diapakno? Pesen aku nyunakno putuku jenenge Koirul. Iku meneh raken. Oh, dirak. Iya, njaluk girak ambek dokar iku. Iya, ambek dokar. Walah. Mari ngono, dokare njaluk girak teko Balong Panggang, Bah. Sampai endi? Balong Panggang sampai Dondong. Lho, sikile. Balong Panggang sampai Dondong. Iya. Mari no tak iku kon nanggap ludruke pisan. Nduk nang. Nggih, monggo. Wis aku tak dandani, dokare iya. sik, Bang. Dokare jeblok ngono kok. Heeh. Apa rep? Yo eling lho.
Eling tagak, Man. Eling. Kok kebangetan, Man, Riko. Apa lo? Wong ketok aku kuru. Kurukan. Ngene lho, Man. Riko iku dulurno, Man. Mosok Riko kok gak roh jawane. Mbawa Riko lho, Man, gak tau mangan. Gak tau mangan apa lo, Cung? Sarip. Ngene lho, Man. Aku sak bendere niku sampean lak rolo karepku. Ha? Ya gak ero. Ero tagak, Man. Gak ero. Riko aja katik pawatan, Man. Wong gak ero temen, Rip. Ngene, Man. Aku nduk omah iku, Mang, diuber-uber lurah Gedangan. Heeh. Ceritane ngene, Man. Jarene mbok iku kok gak tau mbayar pajak pirang-pirang tahun, Man. Saiki aku takon Riko, Man. Iya. Sak benere sawahe mbok bapak iku nggo sapa sih, Man? Ya nggo aku lo. Nang terus kok sing bayar pajak iku kok si mbok. Wong duduk nomoku kok. Nang kok iso duduk nama sampean, Man? Aku iku lho trimo nggarap tok, duduk nomoku. Sing bayar sing duwe nomo lo. Ya gak ngono, Man. Wong sampean garap kok ya dipikiri dulure, Man. Sampean saiki ngene, Man. Iya. Aku rene iku utang duwe oleh tagak, Man. Wong gak duwe kok utang. Mosok didik-didik gak ono, Man. Belas. Kebangetan Riko iku. Wong kandhani kok. Wong jarane do kare sak kandang bejat tok. Wong iki mang bayarane yo entek. Man. 2000 lho, Man. Belas gak ono. Man, kok kebangetan. Gak ono. Keluargaku, Di. Iya. Iki soalnya urusan utang piutang, Di. Nang lek awakmu melu urusan, terus engko lek awakmu ana apa-apa, sapa sing tanggung jawab, Di? Utang ya utang. Ya, Diarani utang wong gak duwe, abah gak duwe. Kok isik gak percaya isik meksa kadipaten. kok ngarani abah gak duwe sedi, Di. Awakmu lek abah gak duwe ku kate dibayari apa, Di? Wong biasae sarip penggawane cokit-cokit tume wong. Lek sarip mesti penggaweane yo maling, Di. Soale nggo embong-embong. Wis, ana apa digawa, Di. Wis saiki ae ngene. Endi sing menang ya aku. Saiki lek awakmu kate gak nrimakno, wis ayo tarung bari aku, Di. Ayo. Yo. Wis sarip saiki amblas. Kulone kali, etane kali. Paidi sing nguasai. Ayo. Sarip dipateni. Yo gak iso. Iya, Mbak. Nek Mbak wis mati, ya mati. Yo, Mbok. Aku njaluk pandongamu, Mbok, ya. Aku mari dikepuk mari Paidi. Krungu swara sampean, Mbok. Nyawaku kok loro balik maneh, Mbok.
Saiki ayo mbok tak terno nang ngone abaduan mbok, nang ngone apa anu mbok. Dulurku, ayo. Budal mbok. Ngonone biasane iki dokare Cak Paidi iki lewat iki sampe yamene kok ra njebus iki jane nanti dokare Cak Paidi iki lah ya Yo, Dek Saropa. Cak Sarip iki sampean temen ta Cak Tuh. Loh, Nang iki anggitmu sapa? ya Allah ya. Tekon dikon mang. Sik. Do. Rek Saropa, kok gak percaya? Sik. Delon, aja parek-parek. Iki mang Cak Sarip temen ta dudu iki. Iya. Iya. Tekon di sampean mang. Lah iki lho Cak teko blonjo. Lah kok biasane kudu kare Cak Paidi ku lewat kok sampai yamen iki lho gak njebus ngono lho Cak iki mau piye jane aku lho mlaku Cak kan sing ngeterne iki mau Aku takon iya takon warungmu apa sik rame ta? Loh iya Cak ya biasane ya wis bentinane ya ngono ya alhamdulillah rame ngono lho Cak Sik akeh ta sing rono iku rek? Piye Cak Sik akeh sing ngopi rono. Lho ya sik akeh arek nom-nom barang wong tuwek-tuwek ya ono Cak lengkap wis Aku pesen sampean mark rene gak lapo-lapo Iya. aku. Aku gak wedi. nyokot. Aku gak wedi. nyokot. Piye? Sampean tak kandhani ya. Iya. Aku pesen titip omongan. Loh, titip omongan nang sapa iki? Aku tak ngomong. Iya. Sampean tirokno. Ditirokno. Ngene ya. Cak Paidi. Loh. Ya sampean kandhani dhewe ae ta. Loh, engko lek aku sing ngandani. Iya. Paidi semaput. Paidi semaput. Iya. Lah apa kok Wis semaput? ngene ae, tak peseni omongan. Iya, pesen piye, Cak? Ngene ya tirokno omongku. Cak Paidi. Cak Paidi ngono. Sampean digeleki Cak Sarip. Sampean digoleki Cak Sarip. Engko lek kepethuk, Engko lek kepethuk, ditokno usus ndika. Tapi mari guyon. guyon. Iya ngomong ngono. Nek wis kepethuk ditokno Usus ndika. Ngono. Ngono maneh. Iya. Cak Paidi. Iya. Sampean digoleki Cak Sarip. Heeh. Engko lek wis kepethuk ditokno usus ndika. Lah, iku engko lek kepethuk Paidi ya. Ngono. Iya. Iya. Saiki awakmu mulih. Iya, aku mulai. Engko tak tututi engko. Iya. Ya wis ngene. Diapalno iki? Iya. Iya, lali aku katene. Ngene. Loh, Aku kate lali. kok lali barang? Lali. Iya. Engko lek mulih, Iya. bari mlaku, apalno. Diapalno iku mau Iya. pesene. Cek gak sampe lali. Cek gak sampe lali. Iya. Se, pisan kas. Pisan kas. Ya.
Cak Paidi, sampean digoleki Cak Sarip. Ya. Engko lek wis kepethuk tak ditokno osos ndika. Ya, Ana ya Cak, ngono. tapi guyon. Aja andel-andel, Pak. Aja andel-andel, Pak. Lah Aku piye? Aku gak kuat lah sama andel-andel. Wis ngono ae, tak balik. Ya ya. Diapalno ya. Cak Paidi. Ya terus. Sampean digoleki Cak Sarip. Bari Engko lek mlaku. wis kepethuk Ya. ditokno osos. Duh, Ndika. dikandani tepenge ngono kok. Kon golek kesetrum lah. Wis ngono ya pesene ya. Ya ya. Ya wis ngono ae apa lo? Ya. Ya wis apal. Saiki aku urip maneh. Tak tututane nang ngone warunge Saropa. Wis ngono ae. Ya ono ya ini marung. Gak ono apa-apa. Mergane ya gak ndek bondo. Ono ya mek kopi karo kerupuk. Dipang ngono tok. Mancene gak ndek bondo karo sing utangi. Gak ngonone. Duwe anak sarupa mang tak kokon blonjo nang pasar kok gak mulih-mulih ki lapo ayoan. Mosok kok leren gelek-gelek lanangan maneh. COD. Aduh. Wong wis seru warung ya rada sepi, mok dijogo sing temen. Dik nang oleh akeh. Ya, takut dirasani teko. Waalaikumsalam. Gak ngonone, wong dikongkon blonjo ki tisu kok gak mulih-mulih. Leren lapo ayoan. Lah iya Pak, iki mau lho. Aku iki blonjo. Lah kok ngenteni do kare Cak Paidi ku lho, gak njebus ngono lho, Cak, Cak Bapak. Keliru maneh. Iki pelanggane wis padha teko. Lah iya. Pesen apa, Mas? Kopi biasane ta? Legi ta, pahit? Lungguh kono. Masalah nek warung kuramene glani ngene. Lho ya wong ono kopi nek gelas gano. Lho, iku. Tak korane dhisik. Endi, Mas? Iki legi kabeh ta? Pahit ta ya? Lek legi nyawang aku ayo, Mas. Lah kok gelasnya mek loro? Sik, tak gawekno sik ya. Ki Mas, titik ae gak akeh-akeh ya. Ya lek akeh-akeh ya gak uman. Sampe sak tremos. Sampean pesen apa? Banyu, ya siki ae. Ya. Duh. Lah sampean kok golek arek wedok lapo? Hah? Lapo kok golek arek wedok? Nempil. Waduh.
Iya engko tak golekno tenang ae. Bareng ino arek wedoke. Oke? Oke. Lho ya memang pesen apa, Mas? Kopi. Ya ore gelas iki lho gak ono rek ya Allah. Sik tak jokono kira-kira. Iya iya, jupun. Banyu titik iki gak apa-apa. Ya wis iki, omben. Alah yo dilakoni ae Pak ngene iki. Iya jenenge nyambut gawe. Lah iya jenenge nyambut gawe. Isu bengi sore yo buka warung ini. Iya. Wis gak apa-apa. Tapi arek-arek iki ya teko dihibur ambek nyanyi-nyanyi apa ta apa kono lho Duh, dikerasa. ambek nyanyi barang. Oh, Ambek nyanyi barang. Sik iya. Ambek tak totone lho cek ketok apik ngono rek. Nek dihibur nyanyi lah arek-arek kerasan lho. Kerasan. Ya wis gak apa-apa dikei lagu warung pojok ae. Tapi aku suwe gak nyinden iki. Gak apal aku tak ngrepek ya Pak ya. Lho ayo joget to Mas. Kondang ing jabane negeri uringe contoh tengah dalan katon asri yang mirsani endahi jombang saiki waro pojok matur suwun saya ninggal janji linaki inu sing suku kopi warung pojok mahanani senyoto warung pojok kebon rojo saben dino ayo padha midhangetno beritane bapak ora projo nyoto kanggo warga sing ana desa migunani kantuni sadar tani rabok pupuk emes obati anani ojo lali perjuangane bapak bupati warung pojok kebon rojo tambani ati digoyang bokonge Mas. Oslo. Kondang ingat jabane negeri uringe contoh tengah jalan katon asri yo mirsani endahi jombang saiki warung pojok kebon rojo ninggal janji enak minum katoni sing cukup kopi warung pojok kebon rojo mahanani sing nyoto warung pojok kebon rojo saben dino ayo padha midhangetno beritane bapak para projo nyoto kanggo warga sing
kan kuning setelar tani rabok bubek ame sopati anani ojo lali perjuangan bapak bupati dengar pojok kebut rojo tambani ati sampai ambekan ngos-ngos mas. Alhamdulillah ya disawer barang. Matur sembah nuwun nggih. Dalem? Oh, ngoten ta. Duh, Pak, oleh biru-biru, Pak. Alhamdulillah. Iya, Pak, engko tak kaini. Ya iya, Dik. Warung arek enom iku gak ana sing utang. Siji karo wong pek tuwek wis senengane utang ae. Delon. Matur suwun to, Mas. Duh, Cak Paidi. Cak, pripun kabare, Cak? Cak. Kepengin ngombe kopine. Kepengin ngombe kopi. Sampai tak gawe nasi nggih. Sembarang. Sik, tak kei ngombe sik. Wis. Aku mau eling, sampean mau oleh pesenan. Pesen apa? Iya, temen teko Cak Sarip. Sarip wis mati, Pak. Loh. Sarip wis mati. Ya Allah, aku ki mau lo kepethuk Cak Sarip mbok kene mau. Pesen Iya. apa, Pak? Pesene mau ngene. Cak Paidi, sampean digoleki Cak Sarip. Terus lek wis ketemu ditokno. Oh, sos diko. Wadah. Ngono Cak tapi guyon jare Mati ngono, Mas. temen, Pak. Sarip wis mati tak gepuk karo Ya Allah, sumpah Cak iku malah aku kepethuk ambek Cak Sarip. pesen apa ae, Pak? Lah ya iku mau. Iya. Wong tapi guyon ae kok gak apa-apa. Nggih monggo Cak, duh wonge teko. Iya Cak. Gak ono kopi lelekan, Pak. Duh, kopi kok elek-elekan ngene. Ya. Iya Cak, ya. Iya sik, tak gawekno sik ya. Kok kate nanti kan. Wis ta ayo jalokan kene sing enak. Aku gawekno kopi. Sido ta kopine iki. Ya. Soale wis dalu ta. Yang tai iki kuwi sarip bulan tai dalu. Iki Cak kopine Cak. Awakmu ngene iki lek gawe kopi kok iye, Pak? Nek gawe kopi, Ya carane carane kuyup banyune digodhog dhisik. Terus gula kopi. Terus banyune ku mang di ngene Cak, disok ngene ku lho. Kok gelas ya terus diudet ngono. lek sarip ngene, Pak. Piye? Banyune digodhog, Banyune digodhog, kayak gula kopi, dikei gula kopi, dicuri. dicuri. Udeke tapi mbari glati, Pak. Gak Loh, mbari sendok. wedi aku, Cak. Iya wis ngene iki, Pak, sarip. Iya. Pak Idi gaekno kopi, Pak. Iya, iya. Pak Idi aku pengen Wadah. kopi, Pak. Pak Idi. Ket manglo kok gak pesen. Gak ada duit, ta. Ngenteni sarip, Pak. Kok sawangane. Segere ngombe kopi. Gawene teko apa, Pak Iwan? Wah, kok iso ketok ireng. Waduh. Ketok ireng, iki mang tak kei uli, Cak. Uli. Iya, tak kei uli ku mang. Lagi ta, Pak? Ya sampean coba dhisik, Cak. Sepedi. Tapi Pak Idi, Pak. Pak Idi, Nek gawe kopi ngene iki. piye? Carane beda mbek Sarip. Beda siji maneh. Piye? Tak kei bensin Duh. karo uli. Gak matek ta.
ngudeke karo iki lho, Pak. Tongkat iki. Wong pae digendeng cene. Lho mbe, Pak. Ini wis lowak iki, Pak. Dembe ngono. Hei. Awakmu lek ditang aku ti yo. Ono apa iki? Saiki tak kaget ki yo. Iya. Utang beras disauri apa? Nek Paidi duwe utang beras, nyaure beras. Oh. Iya. Lek utang lombok disauri apa? Nek Paidi utang Lombok, nyaure Lombok. Dang lek utang duit di. Nek utang duit, Paidi nyaure tetep duit. Oh. Iya. Saiki terakhir di aku ngomong. Iya. Lek utang nyawa disauri apa di? Nek utang nyawa, Sarip kudu nyauri. Paidi nyauri nyawa. Oh. Saiki ngene ae yo. Awakmu mbari aku. Heeh. Wis padha ijene. Iya. Ayo tarung mbari aku di. Anane awakmu diutang mbari aku. Iya. Saiki wis utange wis kesauran. Aku saiki tak ngeleki mbokku. Wis ngene Pak yo. Tolong piye iki? Tolong. Aduh. Tolong. Ana apa iki? Kula keweden. Iki sapa maneh? Iku mau lho. Ana Sarip ambek Paidi. Gelut. Iya nang warungku kene mau. Lah aku wedi yo matek bek niku mau. Sing Paidi. Paidi mate. Iya. Sapa sing mateni Lah Paidi? sing mateni sapa terusan? Sing mateni Sarip. Saripku mau. Iya. Lah terus iki ya apa, Ndara? Sarip iki dipateni ya gak kenek. Hah? Kira-kira pengepasane Sarip iki apa? Ngene. Saiki aku yo krungu lamat-lamat yo. Sakjane aku yo ora tewekal ngandani yo ora selak. Sebabe pengapasane Sarip iki. Gak ono siji loro sing ngurus pengapasane Sarip, yo dulure dhewe. Mau alim. Sapa jenenge Mualim iku, Mak? Alim. Mau alim iku. Dulure Paidi. Cacakne Paidi. Hai bapakne, cacakne Sarip. Lek ngono tak paranane nang omahe Mualim. Yuk, ayo Rono.
wis temenan, desa Tambak Oso iki suwe-suwe tambah gegere rame. Tung krungu adik Sarip dadi buron larone bangsa Londo. Iki wadah. Tapi yo aku dititipi mbokne Sarip. Wis tak anti-antine. Ono gruduk-gruduk iki. Monggo. Ini iki lho, Ndara. Sing namine Mualim iki dulure Sarip ku mau. Gus Lurah, Heeh. riko ta. Iya. Ana apa kok gruduk-gruduk ambek Ndara Mantri? Lah, ngene lho, sampeyan saiki tak kandhani. Iso. Sarip kan gawe ontran-ontran nang ngene Kota Sidoarjo. Heeh. Dadine kan dadi obrobarane Londo. Dadine sing ngaruh pengapesane lah sampean. Ngene ya Gus Lurah ya. Iya. Aku sebagai dulure Sarip, Heeh. asline gak temekoh aku ndudokno pengapesane Sarip. Aku ya semono uga, aku ya lurahe Sarip ku mau, lurah Tapi Tambak Oso timbangane desa. desa Tambak Oso iki geger perkara Sarip. Heeh. Aku tak legakno, tak ikhlasno. Heeh. Tak duduhi pengapesane Sarip. Amung siji. Pengapesane Sarip cuma ambek makne. Oh, ambek makne. Nek Sarip mati krungu suarane makne, mesti urip maneh, Gus. Oh, ngono. Ndara. Pokoke selagine Sarip iku mati krungu suarane mbokne sedina kaping 7, tetep iso urip maneh, Ndara. Senajan mati yo ping 10, nek krungu suarane mbokne, ya urip maneh. Terus ya apa carane sampean, Ndara? Lek ngono, ayo saiki wis kadung ero pengapasane Sarip, ayo dipateni Sarip karo mbokne. Yuk. Wis teko gak teko, Gus. Ayo. Gak ana wong jagoan lek wong Sidoarjo lek gak Sarip Tambak Oso. Biasa ketok kluyar-kluyur wong Solondo. Kok roh lek Sarip urip maneh. Paten ono ping 1000 lek Sarip krungu suarane mbone. Urip maneh. Gus Lurah. Adikku Sarip, sepurane cacak yo. Aku ancene berbuat ngene iki minangka demi ketentremane desa Tambak Oso. Gus Lurah, Ya apa ya apa? minangka Sarip wis mati, wis keturutan cek gak ontran-ontran ana desa Tambak Oso iki. Iya, selagine Sarip iki sik krungu bengoke mboke,
tetep bisa urip maneh iki. Saiki ngene ya. Ya apa? Mbok nek ayo diungsekno. Oh, Wis ngono. Heeh. Cek gak krungu, cek gak ero aja sampe dikandani nek Sarip mati. Pengen ditutup. Heeh. Ya Wis ngene ae. Minangka iki dina iki bengi iki anyene Sarip iku sing gawe ontran-ontran nek desa kene. saiki wis mati. Saiki wis mati. Intine ya iki Sarip tambah oso.